Hari ini makan. Ayam karo lele. Karek iki lawe lor. Aku ayam 2. Ayam 2. Wah, Mbak Au es anu yo. Es jeruk. Es anu. Ayam apa ora, Bu? Hah? Ayam apa ora? Wis mbah kok nganu bandeng. Ala-ala dhewe cari cemburu ditelepon ada. Segoku. Iki mau gugur-guguran iki. Wah, buat kula blengah-blengah loro. Oh. Ora megagat. Wah. Lah mosok mek ngano. Lah iki iki. Iki Pak De. Ya, ya. Siap. Ya, bae. Kata-kata blengah-blengah gede apa? Iya, Mas. Muwandur ngono. Wah, buat kula muwandur ngono. Nanti sing mendur. Iki lho bakune mundur-mundur lho. Wong kemana Yusri kok walah nak jipok sego walah. Iki mentar-mentar. Yo. Pak Bandeng yo. Iya. Udah hilang Mbah dibuak kan, Bang. Wah, jeneng ndas lumayan iki. Iku nganu apa yo? Penol apa yo? Iwak apa? Wah. Jadi kaget. Iya aku sek. Apa jenenge aku koyo Pak Dene wae mau. Jangan apa, De? Lodesium wae daripada. Aku iki. Iki ana urange soalnya. Urane kabeh aku nek konde. Aku soalnya asam urat. Lah emang iya kok. Aku entasno bandeng ya. Ih, suwe. Wah, iki tarenet. Iki kaya Mbak sapa sik di slow motion ngono. Wow. Ya Allah. Malah ora umum iki. Mangan 2 menit bar ngono. Kayak sambel sithik yo. Tak koretno. Yo aja mbro-mbras sithik wae. Ana koretno. Wes, Mas. Wis suwi. Warsinah keceng tenan. Es jeruk ya. Es jeruk cepat. Bakal es jeruk. Wow. Kakak level gue. Nek bandeng iku ora asam urat yo. Bantai mak nganu ah.